Kula nu sering nyangoni santri. Ini bukan masalah pamer. Karena Quran muji wong apik yunfikun. Wong apik iku sapa? Sing wa mimma rusaknahum yunfikun. Wong apik iku wong sing prilakune iku yunfikun ngekeki. Aku dadi kiai mulai latihan nyanyi nganti meh mati. Amin yunfakun dikeki dur. Iku terus piye le dul dul Islam kok model ngono iku piye? Iki ra niat nyindir crito. Jadi boke iso nglakoni ora ngerti nek asumsine Quran mentali wong iku yunfiku. Al yadul ulya khairum min yadis sufla. Soal kok tegerem dikeki yo tegir tapi mentalem tetep yunfiku. Tapi nasibe yunfaku ora apa-apa, tapi jenenge nasib apa? Tapi Allah perso atimu niate yunfiku. Guys, kalau suka ini mukadimah ya, Quran itu kan turun itu setelah perilaku sosial. Ini kalau suka ini mukadimah, rungok no tenan. Nak keliru ngerokok. Kon rokok cek lego. Selego gak ono pintune, dadi brusak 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 kan. Sedeng wae wong ditekok-tekok menyene kono. Ya Quran turun itu setelah ada perilaku sosial. Terus Quran itu mengapresiasi napa? Sehingga keliru kalau orang belajar Quran dulu sebelum fikihnya mateng itu keliru. Yang belajar Qurannya ya, kalau belajar baca itu baca-baca dengan belajar itu beda. Saya beri contoh ya. Ada sahabat miskin dan hanya punya jatah makanan untuk anaknya. Ketika ada tamunya Nabi, kemudian anaknya dikalahkan untuk ngekei mangan tamune Kanjeng. Terus Quran ngapresiasi dawakan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasa. Mereka adalah orang yang mengalahkan kepentingan mereka sendiri demi kepentingan yang lebih tinggi. Ini ku khidmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu seterusnya. Orang-orang Ansor tuh kalau istinja cewek, cewek itu nak langsung cewek kan ngentekno banyu. Di Arab itu banyu itu masalah besar. Akhirnya ainia itu dibuat sik. Iku jenenge peper cara njawab ainia dibuat sik. Terus disori banyu sithik, berarti pakai peper sik lagi pakai air. Podho nak ana najis telek pitik kan ngoten cara santri-santri sing alim kan dibuat sik ainia terus disori banyu sithik mumpun cekak. Terus Allah muji-muji orang Madinah, orang Ansor dengan kalimat fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahhar. Di Masjid Quba itu banyak lelaki-lelaki yang suka sesuci secara baik dan benar. Terus Allah muji karena Allah itu seneng sing tawabin. Allah seneng wong sing tukang tobat lan seneng sing mutatahhirin. Mutahhirin orang yang selalu sesuci. Lah saiki ora wong iku maca Quran tapi ora roh karepe. Sehingga pas cerita swarga nangis. Kan yo saking malaikat Jibril iki piye cerita swarga kok malah nangis. Padahal ayate wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Oh, seneng nangis. Padahal artinya dan bersenang-senanglah kalian dengan swarga. Cerita kelon dekne yo nangis. Misalnya ayat Nisa ukum harsul lakum fa'tu harsakum annasitum kok nangis lho. Iki jare wong sing ngerti nangis yo apa wong cerita. Kau nak kelon oleh gaya bebas, malah ditangisi. Jadi serandolor. Maksudku ini cerita lagi apa ngaji babi ki? Ya bodoh, ya dong ya. Ben kau ngerti urip pura aturan. Ya tuh galau gue nak Pancasila kemanusiaan yang adil dan beradab. Dulu Pancasila ngapa lotok atau beradab? Is kabeh ku ben sampean ngaji. Jadi Quran itu asal usulnya ngoten niku. Mulane iki kula wacana Quran sing tenggene Sahih Muslim. Zaman Nabi mulang sahabat kayak apa? Kula nu sering nyangoni santri. Ini bukan masalah pamer. Karena Quran itu muji wong apik yunfikun. Wong apik iku sapa? Sing wa mimma rusaknahum yunfikun. Wong apik iku wong sing prilakune iku yunfikun ngekeki. Aku dadi kiai kok mulai latihan nyanyi nganti meh mati. Amin yunfakun dikeki dur. Iku terus piye le dul dul Islam kok model ngono iku piye? Iki ra niat nyindir crito. Dadi boke iso nglakoni ora ngerti nek asumsine Quran mentale wong iku yunfikun.
Al yadul ulya khairum min yadis sufla. Soal kok takdirem dikei yo takdir tapi mentalem tetap yunfikun. Tapi nasibe yunfakun. Ora apa-apa. Tapi jenenge nasib apa? Tapi Allah perso atimu niate yunfikun. Dong sadar. Aku yang ngerti sadar ku nyangone aku cuma sadar juga aku lah terus ra sida. Iku jenenge niate ngekei terus sadar jebule kalah. Jebule kalah terus menerus. Yo wis akhire. Dong nggih. Lho kula sering ditamu wali-wali murid marat-marat, kok sajane kula nggih kepen terus ngaturi jenengan. Kok mesti kedisi anjenengan? Lah mesti niki ku kere, masalah iku ku kere. Ya akhire kedisi anakku. Tapi apapun iku mentale iku yun fikun. Aja sampe zaman santri sing cita-cita enak ya dadi kiai, kok entak entuk salam tempel. Lho dol bocah gendeng. Yo ora niat. Yo padha ke mimpin Indonesia niate ana to Indonesia, memberi pada Indonesia. Wong niat nota Indonesia kok ingin mendapat. Kowe nak dadi pejabat dikawal untuk gua aji, sopapoh. Aja pilih sing kelakuane ngene kuwi. Mestine ingin jadi pejabat ingin menata Indonesia. Kowe kowe rabi lho, ning nggon rabi kok pengen ngramat bojo, ora kok golek tumpangan warisane akeh. Iku ora bener. Ya pokoke ku terus-terusno dhewe, dong ya. Jadi tak baleni meneh. Kenangane Mus'ab bin Umar. Mus'ab bin Umar itu sahabat yang disuruh Nabi datang ke Madinah sebelum Nabi datang. Ini ku tugasnya apa? Yufaqihuhum fi dinillah wa yukri'uhum al-Qur'an. Wa yukri'uhum al-Qur'an itu nomor dua. Disuruh menfekihkan dulu. Karena kalau Qur'an dulu misalnya wong iso maca Qur'an ternyata sholatnya ora istinja secara benar, kan gak sah. Difekihno sik, napa? Nak sholat umadep kiblat. Istinja'e bener, nak wis suci lagi sholat, napa? Nak wis suci? Nah, sholat iku ngene-ngene. Jadi fekih dulu. Baru diwacana Quran. Lah saiki do salah kaprah, caci cilik-cilik dipaksa hafal Quran, ora ora karepe. Itu masalah jangka panjangnya masalah. Akhirnya gak imbang antara keinginan Quran ambek wacanan, enggak. Contoh paling gampang gini, ini yang kasus nyata. Ini ngamuk, mboten nyindir ngamuk. Ada orang alim, rondo ayu dan contohnya ben wong iso mikir. Rondo ayu kan iso mikir. Si rondo ayu cerita, aku kepengin rabi. Rondo lho ya rondo. Rondo ayu. Rabi bojo ya. Tapi fase ra mesti mbek dudu. Orang itu kalau alim, ketika rondo iku cerita kepengin rabi, mesti pertanyaan pertama itu do idam apa wis entek? Karena itu protap sah tidak sahnya. Apa idam wis? Tapi kalau orang ndak alim tanya, "Lho, wis seneng tenan kaya mbek lanangan iku." Nah, itu sudah mencerminkan orang yang Qur'ani, pasti tanyanya idah. Karena itu yang dibakas Qur'an, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'. Lan aku ngamuk tenan. Jadi kalau wonten nate tiang Qur'ane lanyah napa-napa lanyah. Bareng tanggane takok janda ndekne jawab ngono tak pamuk ta. Wong ku ngaji to. Rumangsamu idah iku bakasane Qur'an, bakasane fikih ora, bakasan universal. Fikih darani ngene iku jenenge idah, Qur'an darani tarobus no. Ya tarobus nabi anfusina arba'at asyuri wasra. Nak ditinggal mati rondo pati, nak rondo mutallaqah salasata qurun. Mestine kowe iku bakas ide entek tawur. Walhasil terus saiki tobat sak niki sering ngaos fikih kowe kula. Ya wis tuwa ora tak kedaluwarsa tapi wis gak apa-apa lah sing penting ngaji. Ana neh tukang donga iku ya kriminal meneh cara kula. Ning bab iki lho. Nduk, ape rabi entuk wis tak dongakno barokah saorane ra dibakas kok barokah. Wis asik le mbah kok bakas barokah bareng. Iku tunggal ana wong haji rong ora syarat rukun tak dongakno haji mabrur. Iku sering kula ngomong, kiase padha karo ana wong ra iso nyupir. Ye, kula badhe nyupir Alphard balapan. Lah iso nyupir mboten, tak dungakno slamet. Yo belajar sik le, dul. Ye, kula badhe balapan, iki iso nyupir mboten, tak dungakno slamet, tak dungakno slamet. Terus sampe kalung tasbih ngono perkarane. Syarat rukune belajar sik lagi didongakno.
tunggalin ini misalnya yang mau ngomong iya kalau badai sholat ya tak dungakno sholat itu tanpa pangeran rukuk raro sujud raro kabeh urutane ku ilmu intine kabeh urutane wah ini bab ini kalau fanatik nanti ketemu pangeran gak oleh siapapun bantah kulo ini bab ikil wis kake bantah kulianil lah iku walat yang jelas ini fatwa ilmu. Lah kuatir kulo kalau Quran tidak membumi itu orang akan tanya sesuai hukum cinta. Misalnya pirabi kowe wis seneng tenan. Mesthi nek Qurane sah sik. Lelaki dan perempuan ada hubungan mahram ndak? Karena sekali ada hubungan mahram nikahnya tidak sah. Wong Quran maklumat na khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Jadi kalau ada nikah, urutan pertama cek cawe dok iki hubungane mbek kowe ku apa? Oh, ndak ada hubungan mahram. Berarti tidak termasuk tujuh ini. Tidak ada hubungan makrom tapi dhisik iso wae mbah-mbahmu ngemik mbah calon bojomu iku. Ya rada rakus sih mbahmu. Berarti kan dhisik ana hubungan rada apa? Mbahmu cek cilik, cek imut ora sing saiki untune entek kabeh. Zaman rung duwe untung nganti ra duwe untung. Zaman urung tuku luntune nganti. Ah, untune rada. Iku mbahmu tau ngemik calon mbah mertua bojo yo ora tuwa temen. Berarti mbah iku dulur rondo apa? Nah, dulur rondo diakibat ning anak putune yo rondo mbek kowe. Nah, sehingga ono haramne sing wa ummahatukum lati ardonakum wa akhwatukum minar rondo. Tapi nak kira ngali menggerabi ya. Lah seneng tenan iki. Lah anak sing tukang donga mau. Lah wis istikharah kok bakas istikharah barang. Saorane ra dibakas malah tok. Kulo nak bab fikih nu fanatik. Wes pol fanatik. Wae gege tukang donga nak ngadepi kulo mesti meriang nak bab niku. Tapi yo taslim mbek kulo, mesti taslim nggih hormat banget mbek kulo mergo ngerti tak ngenangan bener jenengan. Kapan bener aku ngaji tenanan kok. Kowe ku kan gak tau ngaji, mau nuruti hukum adat. Kok jari tangan? Bener aku rasa bangen angen yo bener aku pancen nurutane nek aku sase. Lah saiki dibakas cah wedok ini hubungan mahram ta ora. Nah ono rasa mergo khurimat alaikum ummatukum. Lah kok nek bener kabeh lagi jenengan dongakno gampang, donga iku gampang. Kok nek pas acara ampun monggo jenengan dongani. Kok ora donga lah. Paling 10.000 ae kok 50.000. Tapi nak fatwa halal haram swarga neraka menen. Paling tukang dungo kayak kiai-kiai ini paling biru, sak gue biru, kiai-kiai cilik ini biru dan biru, entah om biru, sekat. Wah, agar, biru ya, sama ini biru, kiai-kiai cilik ini biru, saya kutu sapi dan, biru anak kiai cilik-cilik ini biru, biru, satu sih wes lu sapi ya. Sampai ya. 100 maksudnya nak halal haram selesai iku kowe min ahlil jannah. Bariku donga iku mok mutammimah utawa takmilah. Napa? Mutammimah utawi jenenge kawin ya ana sing dongani. Tapi iku mok takmilah dul-dul sing pokok wis selesaino sik. Ini masuk gak di khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum saat terusnya terus wabanatul akhi wabanatul ukhtim pun wakof. Terus ada haram yang bukan karena nasab, karena rodok wa ummahatukum lati ardonakum wa akhwatukum. Terus onok muharram mergo besan. Masa anak ibu empat mertua ibu empat pisan ora oleh blok-blok bocah kok. Iku jenenge wa ummahatu nisa ikum. Berarti musyarah ke atas. Terus ada musyarah ke bawah mantumu. Ya dong gitu. Mantumu iku ya ora oleh rabi. Tono cah wedok ayu dirabi anakmu jenenge. Iku ya ora oleh sebab ora rabi mergo apa terus wa ummahatu nisa ikum terus waru satus iku. Fi hujurikum min nisa terus niku lho boten sing wa kan wa ummahatu wa halailu abnaikumul ladina min aslabikum. Iku selesai dulu. Lah saiki wong ora wis matekno wong tenan.
dungo iku barakat, wis selesai kabeh halal barakat terus ngono kiai sing dungo hamdan ya kena sak cekel. Dungo yo mau seremonial napa? Lah sementing hukum selesai sik no. Kulo ge nematir wah koyo pas haji. Gus dungo paling mustajab nggir di Gus. Gak ono nang Mekah dungo mustajab nak kanggo kowe ngono. Ora takok syarat sae tawaf malah takok dungo sing mustajab. Dia pun ke stangkret rian supaya sah ya. Nene setare kok Hajar Aswad carane nene nene. Gua nak bareng pimpin itu sah. Takok aku dungo mustajab tak terang nom. Bareng bareng sah. Nopo gus dungo ane sah tak gus dungo. Mergo Allah jamin wong sing tawafe sah ibadah sah itu swargo. Iku tibang dungo tapi ora sah. Jadi wamit amit sok gus bareng. Ya kudu ana kiai sing kados kula fanatik fikih wae. Jute kok kramat kula mek tiang-tiang masalah. Lha iya kan wong sing salate bener dhewe nambi wong sing salate kaya aku, kiblate ya kaya aku iku dakhalal jannah. Ora ana nabi ngendikan wong sing ndongane kaya aku iku ora ana. Man shallah salatana wa kadza pokoke sing kaya aku. Nabi nek masalah hukum fanatik, sallu kamar aitu muni. Nak masalah ijazah itu ngono lucu. Yo cung ya, salat temen is bener sumal yasalillah. Terus dekne ndonga njaluk pangeran. Kaifasa. Wis sakarepmu cung nek bar iku sementing pokok njaluk sakarepmu sakarepmu. Wae nabi dine nak ndonga dianggep enteng kan ini takmilah no. Tapi nak masalah fikih, oh fanatik ono wong salat ra bener diceluk nabi. Shalli ya fulan fa inna kalam tu shalli. Diwajalna ya. Shalli ya fulan fa inna kalam tu shalli. Sampai 3 kali masyhur teng hadis sahih. Akhirnya cahe Arabi mangkel. Bentol dikongkon terus ora disahno terus. Warai to aja ora disahno terus. Lah kowe ora njaluk marah ya men mbok jajal lho. Lho iku carane nabi marahi kok marahi cah tepe iki. Kados kula mulang ngeten iki lho. Lho ora usah tersinggung biasa wae maksudnya. Diwarai kon ngadeg. Intasib kok iman cara Jawa. Wis kowe ngadeg jejeg. Wis dadane diblem lebat. Ida solai ta fakabir, fakabir. Semua krok mata sarola kamnal Quran. Semua ka hatatat ma inna rokian. Semua kum hatatat. Diwarai dutel. Ruko, ayo anteng. Bariku, tidak ayo nganti anteng. Diwarai nganti dutel. Laca iki menoyor rodo error kan. Solat kan suwi rukunya kan wake. Pitulas lah yang jelas. Wakila pitulas, wakila tulas roh perinjian. Raro, mau nak rakyai kau kulau ros. Salat iku rukune ana sing darani 13, mergo tumaninah dilebokno ana sing darani 17, ana sing darani 18 mergo wajibno khurut minas salat. Wah aku kiai tenan ngotok kula nek fikih ngotok. Iki pil berase ngotok. Apal iki nek nak ngampanyakno iku jagone cuwerdase. Tapi nek kula ngampanyakno fikih Allah Rasul top. Masalah manusia kalau orang itu pelo bakat wali berarti ngantin bakat wali cari Imam Syafi'i fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wali ku sapa orang yang cakap ketika ngomong tentang hukumnya pangeran ngomong fikih cakap wa fi ma siwahu fil waro kana ajama tapi nek jak bakas dhuwit pelo jak bakas babon yo pelo jak bakas politik yo pelo lha iki gak rai-rai iki wah jak ora wali dul ini ora wali jak bakas dhuwit fase bareng jak bakas fikih gedadap gedadap ra bakal wali tak jamin. Nabi ku fanatik kebek fikih sampai diwadah sesuk gak apa-apa bareng dibarai di nganang ya yes, ngene-ngene cung nak kira paham-paham nginep nang kene telung dino nginep nak salat kudu guri kupas diwarai kadang yo angel wong iki bareng hari ketiga terus Nabi ngandani sallu kamaru aitumuni isolies yes, engko salat koyok pas wingi ku aku tapi sedurunge diwarai protap protap TPQ tetep mesti ulangno napa protap TPQ tetep mesti ulangno. Nabi enggak ada cerita di situ diwarai dungo. Dungo ning bab salat mok Nabi ngendikan, "Kowe nek sebar tahiyat akhirah, tahiyat iku kowe gak popo dungo masak. Sing mbok karep, sementing saisik lho apa? Haji yo ngono. Pangeran nek bakas haji, ban kowe ngerti nek aku iki kiai tenan. Senajan to ya wis tenan. Haji ku ning pangeran dibakas piye?
Al-Hajju Asyuru Ma'lumat. Berarti haji harus dijatuhkan di bulan-bulan tertentu. Hukum dulu yang dibicarakan. Terus nak wani haji, faman faradha fihi al-hajja fala rufatha wala fusuka wala jidala fil had. Nek nah, haji ku ya sing apik. Aja niat demenan, aja niat ndelok wong ayu-ayu, wong Turki, wong ndi-ndi, wong bojo meneng wae saleh, aja ngono, kelakuanmu aja ngono. Mergo akeh wong haji ku terus nangis ya akeh. Ben takoki kenapa nangis ya wong samenake ayu ya sing elek bojoku tok. Ra wong Turki, Uzbek, buangir-buangir wayu terus ning hotel nangis. Kenapa ge nangis ya Allah, Gusti. Makhluk samenake kok ayu kabeh. Sing elek sing omah tok. Lah iku fusuk jenenge apa? Fusuk. Terus wala jidal, aja bantah-bantahan. Kalau nu nanti diceritani kiai, ini kisah nyata ya mu. Ono kiai khusyuk, ora seneng tukaran. Kiai ora seneng tukaran, sanging khusyuk. Ora oleh debat. Bareng kaji ketemu wong Cina ya, nganggo mikrofon Cina, Tiongkok ya. Ora komunis Cina, Tiongkok. Islam sing Islam. Nganggo mik, mandu apa? Jamaah. Kan gak fase. Allahumma Allahumma tahir tahir kalba kalba. Ora kolbak tahir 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 kalba kalbi tahir kalbi no Allahumma tahir tahir kalbi kalbi padahal nak kolbi kuati nak kalbu niku tahir tahir kalbi kalbi tahir tahir kalbi berarti ya Allah sucikan anjing saya bil kaf no bil kaf. Lah kiai mau ya kiai sing pikire ku kiai kabeh ana kiai Arab kiai Jawa kiai. Pertama rapi jidal susah ora kuat kalbun entak maksud akhirnya ramuni kalbi oh kalbuka asumu iku maksudnya iku akhirnya terus cep lho wala jidal maksud wala jidal yo akhirnya jidal juga jadi pancen ning Mekah diuji wong diprovokasi ben apa jidal. Kula de kanca keluarga Sultan Jogja ejek kenal kula ejek keluarga pernah nopo ejek aku malah fatal neh Gus tawaf niku sampai santai-santai cerita bojoku ibu mau apik lha kok nek apik Pak iso-iso sing lanang dikene kopi jape bojone apa ya lha piye iso lan bojo nyongkoku andene terus kepengen niru Gus. Nyongkoku bojoku terus kepengen niru. Ya wis Pak engko tak gekno ora. Lah piye ijolan bojo? Wong kowe wis kecewa mbek aku. Nak ngono tok ora apa-apa, cek ditambahi. Piye tak kandakno? Aduh aduh. Dadi pancen ning Mekah iku nggon provokasi ning bab iku wong provokasi untuk jidal. Ono nah iki sing aku ngalami, ora jare ngalami. Ibu-ibu iku kan nganggo karet pitu ya, nak tawaf karet lho. Terus dipindah. Lah mutawife kan nganggo donga. Bentuk donga kok ora ora mutawife ana edungane. Kan tawaf ula iku maca apa, tawaf saniyah apa, tawaf kan. Singkat cerita bareng wis bar. Mutawife kholas, kholas wis bar. Kholas bahasa Arab ya ora kholas, kholas aku ya ora pati iso bahasa Arab. Kholas. Ibu-ibu ora bar mana kholas iku bar. Jari ibu-ibu. Pak ini baru 6. Jadi mutawif ndak sudah 7. Mergo dongane wis donga ke-7. Dongane wis donga ke-7 bar. Karete jek sito. Buat abantan. Lah mutawif kan sepenggaweane tawaf kan gak dijiwai plang-plang-plang kan tambah semakin sering kan orderan kan kan kaitane kan order. Tobat. Aku astine yo tahun binten 2009 nomor 2 pas kula umroh. Kula niku umroh riyen sederenge haji. Ditetir ngoten ya mboten pilihan ditetir. Buat apa? Lah kula kan ya ibu-ibu bodho, sajane ora bodho, tapi ibu-ibu bodho dari kula niku wis diwara-warai anut ta wis. Wis dianggap wong bodho. Mboten ngerti lah kula kiye top teng Kudus ora roh. Kula kan iso awam, nek kowe kan gak bodho, ibu-ibu pinter iki paling. Pinter ibu-ibu bodho. Alhasil barang bantan-bantan iku mbok piye critane? Pokoknya tanya Pak ini, kon takut aku. Mutawif tak mau. Kau tak, Anda pernah ngaji? Kayaknya pernah tapi lupa-lupa aja. Oh, potong kamu badanku. Neng dinggon cara fikih kalau berdebat, mesti ini bunia alal akal. Kalau 6 sama 7 ya milih
Nah, pokoknya ini ditopang karet. Neng dinggo nak mamang, yo bunia alal akal. Terus, loh, kok anda pinter? Gak pinter piye tak konong sak Jawa jenenge Gus Bae ora kabeh. Lah mangkel, wong kok diragukan pinter kan. Sesuai bareng barat aku ketemu santi-santi sarang do nyucup kula. Loh, anda ini ternyata orang pinter. Lah aku ya wong pinter mbok warai ya bebo goblok. Lah aku lho wis biasa maca tarikh diceritani. Ini Hijr Ismail, dulu Nabi Ismail di sini. Lah mesti Hijr Ismail terus ning kono Ismail, mosok ning kono Parno. Wah, mau pinter. Ciri-ciri Ismail itu singgah goni yo. Ismail, kok singgah goni par. Iki makom Ibrahim dulu, Ibrahim di sini yo mesti wah. Makom Ibrahim, masa digoni Pak Iman. Lah aku yang marah, kira tak kok aku pinter tora usup ora warai wah. Saya nego telpeti bang. Uti Nepal. Wes agak bapa tetap bodoh tenang ya aman. Tapi ojo terus buat bodoh ni. Ojo terus buat bodoh ni. Wong nembek pitu kok kau milih pitu? Kau rano fakih. Nak saku bunia alal akal. Akhirnya, wow ya rada bahasa Arab fakih. Lambang minder bang. Wah saya buat ini pol. Bang mana ngerti nak keluar nuku kiai tenan. Wah buat ini pol. Mata nuwong dan. Ya yo maksudnya delalah iku ning Mekah yo ana ejidal ya. Wong pertawaf bantah-bantah. Monone sing ngene nek malah lucu meneh. Wiridan Jawa kula roh ya ning Mekah. Ka'bah yo Ka'bah sing kondang terkenal. Ana wong sepuh ya Gunung Kidul, dicuwek li. Ya Allah, mulai cilik aku madhep koyo lagi ketemu pisan iki. Iku bahasa ijazah kondi. Woi wiridane ngono. Ka'bah digepuk-gepuk. Ya Allah, mulai cilik aku madhep kowe lagi ketemu iki. Bareng ning hotel, mbah iku wiridan keng pundi. Jadi ternyata ana wiridan ngono nak nyekel apa Ka'bah. Ya Allah, mulai cilik kita adepi kok lagi ketemu iki. Digeblok iki. Sepon wong. Tapi masuk akal, bareng cerita teng hotel kata sing nangis. Mbah kok nganti ngono piye? Aku mulai cilik sholat madhep Ka'bah kok lagi rosa iki cek goblok ya aku roku wis tuwek akhirnya aku kok ngerasa dosa genane kuwi opo wae maksudnya kok akeh sing nangis oh wis kliwat tau. Ya dong ya jadi Quran turun itu rata-rata itu perilaku sosialnya dulu baru Quran turun mboten mengke kersane ngerti duduk perkara ini. Ketika orang kafir muangkel mbek jenenge Muhammad mereka tentu manggil Muhammad muangkel banget. Karena Nabi itu ya ibu alihatahum, Nabi itu sering ngeritik aba alihatahum, Nabi itu sering ngeritik wong lata iku watuhe kok mbok sembah, Uzza ya watuhe kok mbok. Karena Nabi itu aba alihatahum, terus mereka gantian nyuwun sewu nantang kanjeng Nabi. Ya Muhammad unsub lana rabbak, sebagian riwayat sif lana rabbak. Kalau begitu ya Tuhanmu siapa? Enak wae ngeritik lata Uzza, gak gelem nuhankan lata Uzza. Lalu Tuhanmu bentuknya kaya apa? Terus fana zala Kauluhu ta'ala kulhu wawahu ahad Allah. Jadi disik perilaku sosial. Orang ujuk-ujuk Quran turun kulhu wawahu ahad. Nak ngono wawang sing apa lo Quran. Nak iso lo cerita nak iso. Nak waktunya cukup. Iku fakih sik di mateng no. Sehingga engkau duduk perkara ini ku ngerti no. Duduk ya apalan ya surat-surat pendek singgo sholat lah itu mesti lah. Nah iku sekak. Tapi nak apalan urut ini nak iso, ini cerita nak iso. Lah nak iso kok kowe ora apal, ora fikih, malah penak meneh. La fikha wala khifdha wala kahda wa kahda. Iku jenenge wong sing lawalah napa? Malah apik meneh jelas apa? Jelas. Los ya los wong. Los. Los itu bahasa kasare dol. Ngono ya keneh apa? Jadi karena Quran itu perilakunya dulu mulane ana jenenge asbabin nuzul. Asbabin nuzul itu ada kasus sosial dulu baru Quran tuh. Sehingga ketika Quran pakai bahasa yang singkat, wong Arab tetap ngerti, mergo ngerti asal usule, ngerti napa? Asal usul. Lah saiki ora wong langsung ngapal Quran, langsung ngaji tafsir, langsung ngaji macam-macam, dasar fikihnya ndak bisa.
sehingga yo kasus fatwanya itu kasus. Lho kira ora rasane iki gak tau tersinggung mbek wong kliru. Nek kula sebagai wong sing nekuni fikih sering tersinggung. Orang ngene iku dul carane ngelola Quran orang ngene iku. Misalnya kan kathah tiang-tiang fatwa. Kula nate niki kejadian nyata ana guru, pancen rada ganteng tapi ganteng pas-pasan. Nate kula pisoi. Pancen wajib dipisoi cara kula. Ning bab iki. Ora kok misomu, misomu urusan duwe wong wedok uga bener. Niki masalah hukum. Misoi niki ayo sopan tetep wae lak wae kaya Kanjeng Nabi nak muangkel ya muni wae lak. Nabi ku nak nerangno kok dibantah ya mangkel. Sampai dawuh sakilat ka umuk, mbok mbokmu cek sial ya anak kowe terangno ora paham-paham maksud. Wonten tiyang ya niki sanya ta wonge rada ganteng ustaz. Gus naturalisasi, jenis gus naturalisasi. Ah dekne iku dimuak iku ya di di, sering dihina mbek bojone sing ning sering dihina mergo ges apa ganenge pas-pasan sowan zaman kula tes open house nak saiki sowani tak wamuk wis usilah kula niku wae ketemu kula pas ngaji ora oleh sowan setengah karam lho tapi kula nak ngaji metu tamu kula takoki pangeran pancen tamune kiye ya pas apa ngaji enak wae ora ono popo mertamu ora ngaji ora apa-apa kepengen dhuwit aku juga aku kowe njuk donga dukun to. Lah enak dokter gigi takoki gigi, dokter kandungan takoki kandungan, wong alim takoki ilmu, wong alim tungtungan. Iki dungan toko kula laris. Kiyaine ra di toko. Muangkel meneh enak. Iki dojo kula tiga dungan rukun kabeh. Lah kiyaine bojone sitok kok malah bocah kurang ajar. Oh, gak di akhlak iku. Nyindir. Ya rungokno. Jadi beberapa basis napa? Fakih itu mantep. Tolak wonten kalih, wonten tolak sing bilaf din sori. Lafate ceplos itu layah taju ilan niat. Ada yang lafadznya ndak sori, yahtamilu maknan akhir. Disebut tolak napa kinayah napa? Kinayah tu tolak napa? Lah sowan kula kang ali surup-surup ya. Gus misale wonten tiyang zaman 2007 napa kok kula anyaran boyong teng narukan bapak wafat 2005. Wae kula ning ngaji niat nang buyut-buyut kula kersane majelis niki majelis napa ilmu. Kula tetep cerita hukum mboten ngarah kula cerita mlangkrah kaya kowe. Gus misale wonten tiyang muni kowe iku wis ra bojoku. Niku pegat napa mboten? Kowe iku wis ora bojoku iku pegat napa mboten? Jawabku ora apik ya. Wonge iku sapa? Telepon lah tak jawab. Mboten usah Gus, pokoke ning njenengan jawab mawon ora usah telepon tiyange. Kula wis kudu ngawuh ya. Wong kan zaman niku telepon pun kathah tapi mboten Android pokoke telepon pun kathah 2000 pinten? 7. Bapak iku 2005. Jadi kula wis setengah kiai latihan nyai bapak. Kula latihan nyai resmi kan 2005. Terus rong tahun tolong tahun latihan saiki kiai tenan pun canggih lah saiki cara. Terus duwe kiai-kiai ini wakil-wakil. Ya dicoba iki barang Gus. Ya kiai ya, mesti di pendamping ya duwe tukang coba ini sunatullah niku pun. Wes aku pertama jek datar. Surup-surup pisan ya cara wong Jawa surup asandiola ya. Surup-surup apa? Sandiola. Wonge sapa telepon? Pertama aku ya halus, kowe di nomere wonge gadah Gus. Ya telepon tak takokan. Maksudnya tak takok ya kan roh. Nak lafadzku kina ya kan butuh niat, tapi tak takoki. Paham bapak tak takoki niatem iku piye mlane pe tak takoki mboten usah Gus pokoke jenengan jawab ora usah ditelepon wah aku tunggu kamu ya mau dasar ki latihan roh ngono kan kudu ngamu nek nah, kiai suwi ngene iki kan wis pengalaman roh rai-rai ra jelas diguyu ngono ya aku kon iku wis surup-surup aku biasane yamine iku maca tasbih wong aku kiai tenan biasane yamine iku ngeling pangeran nglamun ngeling pangeran gara-gara ono kowe eling raimu malah ditakoki ora gelem jawab. Wes wong ngedi kan, wong wedi pol. Menyen kula kiye tenan cara gretak wedi tenan, mlane kula niku mau ngamuk wedi tenan aku sekali ngamuk kaya ora ngrawani kowe. Lah kula kisi apa duwe wong kiai no. Wong kiai. Cara Hamdani tak pasutno ora ngara sugih, urung dipasutno wis. Wis ora sugih malah di maksudno. Wes terus barang wedi saking wedine niku kula Gus niku kula lha aku blok-blok ngomong mulai ge mau aken
tak paham kok. Tolak ku nak kinayah lafat sing bias. Iku butuh niat. Mulane ape tak telepon tak takokno niate iku piye? Piye? Akhire lah terus saiki piye wingku kowe? Niatem piye pas muni ngono? Niat kula nggih boten tolak, Gus. Mbok kula ngetokno mangkel kula. Ya wis berarti ya ora tolak. Terus cerita dulu, niku ceritane kulo niku wong biasa dadi mantu niki ya. Terus digo bal-balan. Oh, iku sregane aku. Aku ya mrene kono. Kaya wong larat dadi mantu ning sugih rak buruh alus ya. Ngene kok terus dadi buruh. Buruh alus ya. Aku terus akhirnya tak dudono tak biru, aku kan kaya apian, tak dudono tak biru ning iana. Ana wong muni lasti bisau jati kowe iku ora bojoku iku mlebu napa kinayah. Mesthi bu kinayah iku kowe memperlakukan saya ndak sebagai seorang suami. Dan Anda perilaku Anda tidak sebagai seorang istri. Tapi tidak pasti itu menjadi napa tolak. Kaya kowe mangkel mbek anakmu, kowe iku ora anakku. Berarti anak wong liya Pak, ora ngono maksude saking mangkele iku. Ya nak mangkel mbek anakmu kan kowe iku ora anakku. Lah misale anakmu, oh dulur aku anak wong liya to Pak. Ya ora ngono le dul dul. Iku wae saking mangkele dul dul ora kok malah mbok simpulno. Akhire wong iki nuangis aku dicucuk bolak-balik tangan biasa le wong. Eh ora perlu mbok bolak-balik kowe iku bar mangkel wong alim surup-surup tobat aku ngono. Kak penting nyucup diwolak. Wong wedine pol. Jadi wong nak ngaji fikih ini balik-balik teng fikih ngerti duduk perkarane. Ketolak ku ana lafadz sori. Lafadz sori ku gak iso dibelokno. Misale ki di bojo ayu, kowe tak pegat. Kowe ra iso belokno. Aku ra niat gak bisa lafadznya. Sori. Sing bojo ayu lah nak bojo elek, kowe kan gak perlu konfirmasi pancen niat pegat tenan. Sing potensi getun kan. Ayu lah nak bojo elek, kowe tak pegat. Wes langsung bablas. Tapi bareng ayu. Loh. Tuh ndak gue tas aku ora man, niat kulo ora ngono Gus ra iso tetep bablas. Mas elek ayu ning sori ya padha cuma kan nak elek gak dikonfirmasi ya. Langsung bocah padha ora kacer. Moga-moga bojomu krungu. Oh tak kandakno ya. Jadi basis fikihnya iku utuh napa? Dan tolak ketika satu atau dua disebut tolak roj'i, apa? Mulane Quran dawuh wa bu'ulatuhunna ahaqqu biradina. Ketika tolak itu belum bain, itu masih dihukumi suami istri asal iddahnya masih. Itu disebut wa bu'ulatuhunna ahaqqu biradina. Tapi kena roh fikih kan gak roh duduk perkarane. Jadi kalau tolak itu sampai tiga, itu untuk menjadi halal lagi kudu ana muhallil. Lani fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tangkiha zaujan ghairah. Ketika tolak sudah bain tidak halal lagi sampai mantan bojomu dirasakno wong liya. Ora lara kowe. Upamane nek sing ngrasakno wong ora tau adus merongos. Kebar balik cek kolu kowe misale. Kodho guyu. Oh, kasus-kasus ya ini arep. Bayang loh, malah ada jegeman tolak bain, iku balik angel, kudu dirasa nong merongos barang, jenenge apa muhal? Lah misalnya terus kue ratau ngaji fikih, ono ayat itu kan buat apa? Bain tolak kue falat belum bantu hatta kan ruwet. Kebut ya, setorane bodoh. Ya, nah ini kulo wajah, sampean ngerti mulai niki kulo niati khidmat teng Quran. Carane memahami Quran zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki kula waca. Ngkon nek arep dikei mukadimah gak di model TP iki, ora paham-paham. Wis rasa tersinggung biasa wae. Pokoke mulang ning kene kudu model apa? Lho, pancen majelis ilmu ku taman rasa tersinggung biasa wae. Dawe Nabi cung nek ana taman swarga iku kudu melok. Taman swarga iku napa? Majelis Quran. Darani tap TV iki terus koyo tak pautun. Aku ora muni paut TV iki. Taman pendidikan Quran tapi sing ngaji swarok-warok. Tapi asal majelis ilmu jenenge iku taman. Bocok kok.
Iya ya. Hati-hati ya. Nak majelis ilmu jarane wong taman. Tapi normalnya taman sing ngisi kan bocah sing cek resi-resi. Iki taman ada daplok-daplok. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli istima'il Qur'an. Tibab nerangno keutamaan yang ngurukno Qur'an. Watola bil kiroati lan golek wacanan min hafidhi sangking wong sing ngapal Qur'an. Lil istima'i krono ngurukno wal buka ilan krono nangis indal kiroati nalikani moco watadaburi lan angen-angen. Dados era kiai Syekh Nawawi, era Imam Nawawi, era sinten Imam? Niku istilah hafid sudah digunakan untuk orang yang hafal Qur'an. Itu sebenarnya ada lazim dulu. Dulu hafid itu orang yang hafal hadis, yang hafal Qur'an jenis hamil, apa? Tapi ketika Imam Nawawi sugeng itu sudah mulai ada peralihan bahasa. Hafid pun untuk orang yang hafal Qur'an. Kados teng teknik napa? Napa? Seperti wa tala bil qira'ah min hafidhi. Wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Qurayb jami'an hafiz qala Abu Bakar hadatsana Hafiz bin Qiyas anil Amas an Ibrahim an Abdullah Abdullah qala li Rasulullah. Lah niki rungokno. Abdullah bin Mas'ud itu sahabatin Nabi sing terkenal ahli Qur'an. Yo apal Quran, yo faham, yo ngerti tafsir, pinter banget lah. Orang apal barisnya buatan, apal tenan. Wah, orang apal barisnya dari atas berapa, dari bawah. Kena apal baris, yang ngerti cetakannya diganti, barisnya rubah. Bucok, ngapa lo yang maknanya tafsir, ngapa lo kok. Nah, terus Abdul bin Mas'ud didawi kanjeng Nabi ngeten, kala dawu lima ringsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra alayya al-Qur'an. Iqra maca sira alayya ing atas ingsun al-Qur'ana ing Qur'an. Jek aja ngaku wacana Qur'an. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Qala fakultu ya Rasulullah aqra'u alayka wa alayka unzil. Aqra'u ana ta maca ingsun alayka ing atas panjenengan toh wa alayka lan ing atas panjenengan unzila den turun apa Qur'an. Cara Jawa jenengan guyon apa seputi Nabi wong Qur'an turun teng jenengan malah jenengan ngangen kula sing maos, jadi bantah sidik-sidik ya ada sanate, paham ya? Karena ada santri untuk bantah sidik-sidik ya ada sanate. Maka Abdul bin Mas'ud kan maca Qur'an ya bantah sidik. Tenane Nabi, wong Qur'an diturunkan jenengan malah kula singen maca. Tenane, corong Jawa tenane. Terus faqala mongko dawuh sapa Nabi, qala dawuh sapa Nabi, ini saat temen ingsun ashtahi. Iku seneng sapa ingsun an asma'a yen to ngrungono ingsun wa ing Qur'an min huiri saking saliyane ingsun. Jadi kadang-kadang sekali berbah arwani, sekali berbah muni, kadang-kadang seneng ngrungokno wong liya sing maca Qur'an. Kon anak diwaca wong bingung kan terus enak mergo terus seneng lho diwaca wong bingung kok hamdani terus enak. Kan adane koyo piye ngono. Melas ya lho. Kasute ketara. Piye anak diwaca wong bingung terus piye? Katut. Sendu. Sendu. Ya lu dramatis. Ya. Dewe Nabi, aku seneng nak krungu sangka wong liya. Ya niki rungono tenan nggih. Fa qara'tu mongko maos ingsun An-Nisa ing surat Nisa hatta idza balaghtu. Sehingga nalikane temuka sapa ingsun ing ayat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika 'ala ha'ula'i syahida. Fa kaifa mongko halika ya apa ida jina nalikana nekana ingsun mingkuli umatin sanging saben-saben umat bisa hidin ing siji seksi utawa sebagai saksi wa jina lan nekana ingsun Allah bika ing sira Muhammad ala haula ing atase mengkono-mengkono kabeh kowe tak tekakno Muhammad syahidan hale dadi seksi rafa'tu mongko ngangkat ingsun roksi ing sira ingsun auho mazani utawa didik napa ndulit apa jenenge nginjek ni ingsun sapa rajulun wong lanang ila jambi maring sanding ingsun didudul farofa tu mongko ngangkat ingsun roksi ing sira ingsun faroai tu mongko ningali ingsun dumu ahu ing pira-pira lae Nabi mata air Allah corong Jawa ing pira-pira mata aire Nabi tasilu ingkang meleleh utawa ingkang mili apa dumu. Jadi ini nggih peringatan teng jenengan. Jadi Quran tu begitu menyatu ning diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama diwaca surat Nisa. Ya ayyuhan nasutaku rabbakum alladzi khalaqakum. Mun Nabi ngrungokno terus. Sampai ketika Abdullah bin Mas'ud masuk fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin piye man? Suatu saat semua umat itu tak tekakno. Kelakuane piye tak tekakno ana seksine. Terus kowe Muhammad tak tekakno sebagai saksi. Nabi ku nangis. Ketika Nabi ku nangis Abdullah bin Mas'ud kan enggak ngerti anak Nabi nangis sampai ana sing dilit. Corong saiki sing jenggung. Ngono kok mbok terusno piye wong Nabi ku? Nangis.
Terus Abdul Mas'ud mirsani Nabi nangis terus mandek. Nah, kenapa Nabi nangis? Nabi ku kan gak mungkin Nabi misalnya Nabi cara jinan hamdani ahli swarga ta ora. Dari ahli swarga gak ngangkat. Darane ahli neraka wong aku nabine kok neraka-nerakano umatku. Padahal kasus ya akeh. Tak baleni nek rasa tersinggung biasa wae. Wis ngene lho, cara kowe dadi wong tuwa, anakmu beling, kowe dadi seksi siap to. Mboten kan? Tapi bodoni yo ora siap. Bodoni ning pengadilan kan yo ora siap, mencen sing beling ku anakmu tenan. Tapi nyekseni sing merugikan yo ora siap piye-piye ku anakmu. Lah Nabi itu juga gak siap nyekseni kelakuan sing ngene iki. Wong nak pas siap pas kowe ngaji ngene iki, wah oke ngene. Lane ngaji ben Nabi ben paling gak paro buletem. Tapi tahu ngaji. Seneng Nabi roh ngaji ngene iki. Woi, do ngaji udah ora paham tapi seneng. Oh, keren apa? Keren. Pemene sing gowo kita sawangane takok halaman kan macem ngono apa? Kayak paham ya, Pak? Gak ngerti di gowo kulaan pe di gowo pidato itu. Dasar. Tapi intinya itu Nabi itu nyuwun sewu, nyekseni umat sedurunge ya tersiksa, nyekseni kita ya tersiksa. Perkarane perilaku kita sing gak bener. Mulane nang kalangan habaib niku wonten yek mu wonten yek sen. Adate habaib nak meneh, ayo do ngamal apik nyenengno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksude ngono yek kalau kita baik, Nabi ndelok kita iku kan seneng. Mulane ana adat, ayolah ngamal apik ben diku roti aini Rasulillah ben nabiku seneng. Mulane iku sirine kena apa nak ngaji ku seneng. Aku nak ning omah mungkin salah, ning dalan nak ngaji salah ning ndi? Saya muji Rasulullah, saya cerita dawuhe Rasulullah. Tapi nak ora ngaji, mungkin saya cerita pendapat saya. Cara wazen nganalisis politik. Wow. Tapi itu kan pendapat saya, tapi nak ngaji kan pendapatnya Rasulullah. Ngono nak ngaji ku seneng. Cara malaikat penyalahan aku nyalahno ning ndi? Wong aku cerita kula Rasulullah. Roke pate tapi opo? Wani ndek ning muni. Ora, ora piye kula Rasulullah ora. Bocah ora kan. Mulane nak ngaji ku pede. Apa meneh nak ngaji tafsir malah qala Allahu taala. Wah, malaikat malah ampun-ampun. Waduh. Tapi nak koyo iki Zen kan pengamat politik menurut survei. Wah, yo. Iki mulai cilik taruman saiki dadi kiai. Pangkate loro, al kiai, al habib. Kula duwe santri mulai cilik habib. Yo kancane iki Zen, Habib Soleh. Kiai-kiai Gus, mau disalami template 500 lah aku 1 juta, zaman kiai 500 aku 1 juta, zaman kiai 1 juta aku 1 juta lah kena apa pangkatku loro Gus, Al-Habib, Al-Kiai pangkatnya agak ya? Al-Habib, Al-Kiai, Al-Atas ya? Lah nanya ini kan Mbah Hamdani dukun itu udah Mbah Dandan dong ada ini Mbah Hamdani ya orang mulai ewo Mbah ya sakat ya. Kaya lho. Lho nak mbah kan sesepuh kampung nggih mbah ya. Wong ra salat lah nak tuwek ya. Mbah. Kadang-kadang dijuta Gus. Iku wong sage iku. Gak nak mbah iku gak jelas ya. Wong ra salat tuwek lah ya. Mbah ra usah GR kena diundang mbah iku. Malam yusolli walam yasum kok tuwek ya. Lan kula dudang Gus seneng paling gak ngiling-ilingan anak kiai lho. Gus kan berarti anak kiai, berarti kan bapakku melok katut otomatis. Dudang Gus kan gak gratisan, kudu syaratnya anake. Pemene kula Gus asli, maksudnya asli iku gak naturalisasi. Kan ono ya wong dudang Gus rega mantu kiai, tapi naturalisasi ya. Iku kon tirakat sik, Gus-gus ngene iku kudu tirakat sik. Gajal sik kok Nabi Musa apa lho? 8 taun kon ngorek takrim luntir ta ora? Nah luntir dandani gak ngono. Terus agama no. Ya dadi nabi ku pirsa. Nah. Dadi mulane dawuh Sayyid Umar Hafidz teng kene kitab Tauhidun Nabi. Ketika ada Isra Mi'raj, rungokno ketika ada Isra. Terus semua arwah nabi kan datang ikut sholat ning Baitul Maqdis. Tak baleni malih. Ketika Nabi mau mi'rad, Isra lah Isra mi'rad. Itu kan semua arwahul anbiya datang ikut sholat Kanjeng Nabi. Terus dawuh saya itu marhafid. Faruhu Muhammadin ausa wa asra. Jika semua nabi yang sudah meninggal rohnya bisa datang hadiri sholat,
faruhu Muhammadin awsa'u wa asra. Maka rohnya Rasulullah SAW lebih luas dan lebih cepat datang di majelis-majelis ilmu. Nah, itu masyhur kan, misalnya Khalil Habib Ali Solo, Rasulullah rawuh, terus Khalapa di Yaman rawuh, itu tidak gawe-gawe. Karena tadi ketika para nabi itu tidak meninggal, maka rohnya akan datang di majelis-majelis ngaji. Akhire nyuwun sewu yo isin nak misale nyekseni kuwe dalam keadaan maksiat. Lek mulan terus nabi milih nangis, ya Allah aku kudu nyekseni umatku posisi salah. Tak blebesno iku umat-umatku dhewe. Nak tak arani apik hoak mongko. Gampangane ngono. Akhire nabi milih nangis. Lu nak nyekseni, nyekseni bak seneng mulang muslim, sing rofak ya rofak, sing nasab ya. Alah nak wong jer ya jer, kena wong-wong naturalisasi sing seramu tolak ya antem kromo bali ya repot. Mulane ya sing naturalisasi sinau tenan nggih koyo Nabi Musa mah. 8 tahun sik kon nambahi fa in asmam ta asron famin intik. Berarti biro 10 ya. Tapi ora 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 usah ora apa-apa tenang ya tenang. Tapi kalau gadah hadis kata ya mah. Teng Ihya wonten teng Sayyid Muhammad diulang-ulang, enggak sekedar wonten diulang-ulang. Nabi ku sange senenge kowe. Ya kowe-kowe lho sing ning ngarepku iki. Yo nak putu-putu ya aman, sing kowe-kowe lho sing ning ngarep-ngarepku. Termasuk kananku iki sing. Sing masalah-masalah iku. Kiri-kiri kowe soal sing masalah-masalah iku. Nabi ku pancen orang yang penuh optimis. Kulo apal hadis. Di kitabnya Sayyid Muhammad diulang-ulang, saya ulang lagi diulang di Ihya beberapa kali tapi enggak sesering di sana. Lafadznya beda-beda tapi maknanya sama. Hayati khairun lakum wa wafati khairun lakum. Ada riwayat wa mamati khairun. Nabi itu saking apike wong. Wong ora apik piye sing dosa kuwe nabi ra melok dosa, tapi sing ngajokno permohonan pangeran kuwe kudu sepuro. Wong ra melok dosa kok melok kepikiran. Nyepurakno nek ora wong apik. Cara aku barno sowan. Jong aku nak urip iku ya apik kanggo kuwe. Ya aku nak urip ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunna lakum as-sunan. Rafatiku indah banget. Amma hayati fali as-sunna lakum as-sunan. Sebagian riwayat tuhat disuani kowe nak aku jek urip, Jong. Kowe kowe enak. Kowe ngerti sunah-sunahku, aku cerita hadisku, kowe iso ngriwayatno ilmu sangka aku. Sing dibakas yo ilmu Nabi. Bakas donga iku kok sing dibakas pertama yo. Jong aku nak ijek urip, kowe roh caraku salatku piye, caraku poso iku piye, carane aku nak damuk bojo iku piye, nak ndelik ning ndi kowe kowe roh carane. Lho Nabi bolak-balik damuk bojone kowe rawani mulai kok tau jenenge. Wah, stop lah wong wedok nak ngamuk top pokoke. Sekunane kuno iku. Wis top. Pemenang pertarungan pokoke. Lah bayi mbok jenenge Sayyidina Ali top-top sahabat. Diamuk Sayyidah Fatimah ya turune mejet. Lah kudu jare KNO ya. Sayyidina Ali akhirnya ora turun ning omah. Ning isor bedhug lho. Zaman dhisik ana bedhug ning ngene. Nah ning masjid kudu disepakati. Sayyidina Ali gak di karpet, gak di sajadah, turune langsung ning lemah. Mulane terus Nabi marani kum ya abad turo. Nabi golek Sayyidina Ali ning dalem Sayyidah Fatimah. Nduk, bojomu ning ndi? Nah Sayyidah Fatimah wis males. Nyebut Ali wis males. Lagi tukaran kan. Kok bojomu nyebut kowe kan males. Kula de kanca nek bojone teko. Bojo mesti nduk, tapi medal kok sebarang wong teko. Lah iki barang iki. Kadang muni, iku lho Gus makhluke. Aduh. Makhluk, makhluk. Wes. Dadi amma hayati fali as-sunna lakum as-sunna. Lah iki hebat ketika Nabi wafat. Wa amma wafati, nek aku wis gak ono. Fa inna a'malakum tu'radu alayya. Nek aku wis ra ono, iku ngamalem diketokno ning aku. Iya, iki ya ngeri-ngeri sedhep. Kelakuanem, tukang delok HP, ora delok gambare bojomu malah delok wong liya. Iku kan masalah. Lha iku didelok Kanjeng Nabi, kelakuanem sing ngono iku lho didelok Nabi. Tapi tenang ae, Cuk. Fama wajadtu, nek ngamalmu apik, aku jejer pangeran. Hamidtu wa aku muji-muji ning pangeran. Niku lho Gusti delok umatku lho beto muslim. Nak guyu ge banter-banter saking syukure. Saking apa? Syukur. Lah anak kowe ngamal elek, mumpung aku parek pangeran, tak jalukno sepuro kaya apa Nabi.
Jadi ya makhluk-makhluk ini gitu, seneng ngarepku iku. Ora usah mikir wong liya. Nak apik jong tak pujekno ning pangeran, nak elek tak jalukno. Sepuro. Koyo apa apike nak. Tapi ya rada isin nak keseringan njaluk sepuro kan ya isin. Wong saiki salah engko dalu salah nek ora ngenteni sesuk, engko nek wis salah. Sesuk. Salah. Awan sithik. Salah. Sore. Padahal sokben yang mempersaksikan itu kabeh ku Kanjeng Nabi, mulai Nabi Adam sampai kiamat. Makanya status Nabi sebagai syahid itu status yang Nabi nangis. Mergo mau umpama kesaksiane tentang hal sing positif Nabi seneng. Yo seneng to Rip misalnya sini. Wah Rip ngaji jejer Hamdani. Ana seneng. Ngaji apa? Sahih Muslim. Hamdan ngaji ngaji apa sahih? Muslim. Lan Hamdani bagian apa ngumumno? Kan seneng. Soalnya seneng. Lah tapi masalahnya kelakuanmu udah selalu positif, pendak waras tok. Lah itu yang bikin masalah. Padahal dewe pangeran waji nabika ala ulai syahid. Nabi tetap harus sebagai nyekseni ketidakbenaran sing Nabi di kepentingan duwe niat bela. Wis bayangno lah misale sing salah iku anakmu ta bojomu ning pengadilan. Kowe muni ora iku nyatane iya, muni ya mosok ngeblesno. Anak. Wis secara besar milih nangis kan enggak ada sikap. Kalau sudah seperti itu kita bisa apa? Akhirnya Nabi sering nangis, sering tahajud muk njaluk hak syafaat. Disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatallak asa ayyabataka rabbuka maqamam mahmud. Akhirnya Nabi resmi dikai hak syafaat. Terus Nabi ngumumno syafaati li ahlil kabair min ummati. Wis cung kowe dadi umatku iku bejo. Bulet-bulet lah tetep tak jalukno. Nah, tapi piye-piye ku wong salah, bareng salah ora mbelane angel. Akhirnya Nabi yo nongan nangis. Ngeling aku seneng bareng eling kowe nangis. Delok bahak ya seneng mulang kita, ora maklaran politik ngaji ya seneng. Arek delok liyane. Ya Allah. Iku ngelem apa golek-golekan ya ora jelas. Tapi ya ora apa-apa, rahmate Allah iku jembar. Kiai-kiai sing khusuk ya ora usah terus. Kenapa begitu? Ya ora kenapa-napa. Wong pangerane tenang kok ribet. Rahmati Allah, nggo ngrahmati sing bener ya cukup, nggo ngrahmati sing bulat ya cukup. Mergo wa rahmati wasiat kullas. Dadi tenang ae, pokoke rahmati pangeran niku cukup. Sing waras ya entuk, sing bulat ya entuk. Sing alim ya entuk, sing makhluk-makhluk ngene iki ya. Kabeh ku entuk. Mung wa rahmati wasiat kullas. Mulane ana khusuk nemen-nemen niku bentuk. Cara bangun zada khusyuan zada jahil. Lah mbok rewangi khusyuk ngono lah opo? Rahmati Allah ku jembar. Lah nek kiai bener kados kula santai terus. Maksudnya kan wis cukup lah wis ngene iki wis cukup, sebenarnya gak maksiat to. Dadi ruhe nabi mlane dawuh Said Umar Khafi, dawuh beberapa ulama itu. Jika rohnya para nabi itu dihidupkan ketika musim haji. Nabi nyun sewu. Perso haji gayane nabi haji yo ning alam arwah. Dan masyur ya Nabi Mia sangking Ka'bah, muter Ka'bah. Aku mau ketemu Adam ketika tawaf itu ngene. Aku mau ketemu Musa, wajahnya kaya iki. Ketemu Ibrahim, wajahnya kaya iki. Aku ketemu Isa, wajahnya kaya ngene. Jika rohnya para Nabi itu hidup dan itu Nabi pada umumnya, apalagi Sayyidul Mursalin, pasti rohnya hidup dan itu menyaksikan kita dan menistisfa' dan akan nyafaati kita. Tapi masalah itu nyun sewu yo rodo isin to. Isine ngene lho ya, misale ngene-ngene iki lho ya haji. Kan yo jelalatan ndok wong Turki, Uzbek. Mergo ndelok wong elek wis bedino. Tapi Nabi kudu tetep nyafaati. Gusti piye-piye niku tawaf niat golek sepurane jenengan. Terus kanjen Allah terus jawab, "Mripate lho, Mat, mripate." Iku ngapal lho cah Uzbek, gak ngapal lho. Turki. Terus piye misalnya kayak tadi selingan piye sering kok selingan selingan gak itu selingan tak sering ya ngomongnya gak
Menawa nak sing tawaf fardhu isek khusuk ya. Sing tawaf fardhu pertama. Awal-awalan isek khusuk ora kabeh jek nangis bapakku sering. Umrah mbek wong sing rong tau paling apik wis tak jamin. Roh kabeh jek nangis ya. Kok nek mutawif kena gaet-gaet wis. Ambek go sandal mbek niat bariku mbek moto apa keseringan mergo. Kena tawaf tak wari supaya haru ngajak wong sing rong tau. Nuwange sing ora rodo ya. Nangis. Nah, kena mutawif mlebu rodo pertama. Wis kabeh. Aduh, aduh. Lho niki mboten nyek nyata kok. Iya tau, kira-kira ya? Iya. Kok nesok pinggiri Hajar Aswad ya? Mutawif ya? Udah gak menggurit ya? Wes kumpul kabeh. Wes kumpul kabeh. Ada tambahan ya? Nah, sing ayu ketinggalan, gue sono. Sing elek rada ditakono. Aduh, malah perkara tok. Akeh gak sing kelakuane jek ngono. Mbok ora melok sudut. Tapi nak kowe tawaf ambek wong sing urung tawaf roh Ka'bah nangis mulai masuk Masjidil Haram ya. Ning pelataran wis nangis. Wah, aku bolak-balik. Haji mbek wong sing urung tau roh Mekah. Kulo nangis tau umroh sedurunge haji. Mulai masuk pelataran Masjidil Haram wis nangis. Buang ketemu mukimin-mukimin sing nang Mekah suwi. Liwat dalan ndi, Gus? Takokane. Liwat kono wis sepi. Omong ngene Mekah. Ning Masjidil Haram omong ngene. Wis gak ono sakrale blas. Lah piye wong pancen pegaweane ning kono? Liwat ndi, Gus? Ya mbok terserah aku anut. Liwat kono wis sepi. Padha nang desa sing pertama roh Ka'bah, roh apa? Masjid Haram ora usah Ka'bah, masjid. No wangis. Ya Allah. Tapi ra kuwati wong terusane ngene. Subut oleh adol-adol sawah. Pertama harus sesuk kono sawah, Mbah. Bareng wis haji rebar tak tak mbah kok nangisi Ka'bah tangan nangisi sawah mekato. Aduh. Ya dadi nabi ku saking senenge Quran diwacakno wong liya terus nabi roh apa pirsa karepe terus nah mergo nabi untuk status waji nabika ala haula'i. Bayangkan kalau kesaksian itu tentang kesalahan kita. Nggih, kesaksian itu tentang Nabi gak kepengen menjatuhkan kita, tapi ora ngarah Nabi ku bodoh nih. Jadi mau nongas nangis, roh kue ini guys, aduh, cung, cangcung, pinang. Bareng wegeng, cung. Nak pas ini guys seneng pas ngaji Muslim, muarmeh, muacem, takok halaman terus makna nih. Bareng ku rafam lah, masya Allah, masya Allah. Macam lah pokoknya macam-macam. Jos. Ngene ku jenenge umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas ora bener jenenge umat sing kumat. Hadatsana Hadnan bin Sari wa Mamzamzat asal jami'an ana Ibn Musir anil Amas bi al-Isnad wa Zaid Hadnan fi riwayati qala li Rasulullah wa alal mimbar ikra' alayya. Ikra' maca sira aliya ing atas ingsun. Dadi niki malah liwati lebih jelas. Nabi memerintahkan itu ketika Nabi di mimbar, berarti di depan umum. Napa di depan? Jadi Nabi di depan umum mempertunjukkan kalau beliau ingin mendengar Quran dari orang lain. Semenjak itu terjadi tradisi qiraah ala syekh. Napa qiraah ala syekh? Jadi kiai-kiai Quran nak diam, sing maca apa? Santrine iku niru kaya Nabi diam mendengar Abdullah bin Mas'ud. Alhamdulillah itu ana sanad qiraah ala syekh. Napa qiraah alasya, jadi muridnya yang moco, gurunya yang mendengar. Kaya Abdul bin Mas'ud Ma'os, yang dengar sinten Kanjeng Nabi. Terus hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Qurayb qala hadatsana Abu Samah hadatsani Misra qala an Misar an qala an Nabi Abdul bin Mas'ud ikra aliya qala akra wali qala konsil qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi faqara alaih min awali suratin nisa ila qali fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na fi ka'ala ulai syaita fa baka mongko nangis sapa Kanjeng. Lah anak kowe deres 30 juz kok ora nangis ya alhamdulillah mergo ora fa. Cara kefaham malah rahatam sidik-sidik. Nangis. Lah anak ora paham kok nangis pas wa absiru malah nangis. Qala misar wa hadatsani ma'an an Ja'far bin Amr bin Qiran bin Nabi sallallahu alaihi wasallam syahidan alaihim ma dumtu fihim aw ma kuntu fihim.
Syakka Mis'ar hadatsana Utsman bin Abi Syu'bah hadatsana Jarir bin Amr an Ibrahim an qal kuntu bi khimsa fa qala badul qom iqra alaina fa qarat alaihim surat Yusuf qal fa qala rajul min qomi wa wa ma hakada unsil qal kuntu wa ikh mlane wong alim miso yo oleh tapi misoe sing apik wa ikh bocah tak kandhani orang ngandel wa ikh celaka kowe ya kaya wong pak sing takok aku mau wonge telepon tak takokane mboten usah Gus pokoke jawab mawon niku tolak napa mboten bocah kula ping ngamuk iku puas rasane puas kula nganti saiki pas ngamuk niku muang kelo wong kula niku juara lho ngamuk tiyang tapi pas iku wis lho masalahe hukum maksudnya nek masalah-masalah misale nyeblokno teh ta mecano gelas ini gampang duit sepele lah kanggo kula hukum nang saurane kan gantung niat nang ngepet tak telepon ra oleh ora wamuk. Kalau kan gak jenis kiai emosi, kiai emosi kan orang bingung-bingung itu nih, kan sumbu pendek, orang bingung. Kalau kan, kalau gak jenis kiai sing gampang ngamuk. Cuma kan ini hukum, nama. Clearnya itu kalau saya tanya niat apa anda, mboten usah, gue sementing jenengan jawab. Ngamuk loh, bareng ngamuk tak terano. Nak lafadzku kinayah, aku gantung niatnya sing ngomong lah. Wonge aku sopo tak tilpune bin akurro. Perang kulo sik tok ngamuk wedi niku kulo. Oh, cara kulo di kekuasaan sekolah nontonan. Sekolah sing ana kelas ya 4 meter persegi. Kultu wa hak wa hilakat qara tuha. Teman-teman maca ingsun ha ing kabeh ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala li ahsanta fima. Fabena ma'ana ukalimuhu aku it wajadtu minhu rihal khomri kala fakultu atas robul khomro watak dibubil kitab kue ngombe arak padahal kue mau cokor latap roh hatta ujal lidaka kal fajal latuhu al hatta jadi walhasil iku kunani kuno wong fasek ura iso dihindari semulani wong urib iku skudu koyok dawe pangeran tuma orosnal kitab alladina stofaina min ibadina iku faminhum zalimul. Dada zaman Abdul bin Mas'ud ya, wana wong senengane moco Qur'an. Wongi sok-sokan pinter, bareng tengah-tengah moco, gara-gara mangap, tengah, wong moco rak mangap, ternyata tercium bau khamr. Akhirnya Abdul bin Mas'ud ngamuk deh, mungkwe ku moco Qur'an kok bau khamr. Akhirnya dijilid itu didudui mbek penjalin bapak. Tapi apapun itu, kunane kuno itu sedunia ku rai dijali, wong moco Qur'an kok dedeku. Ya sebenarnya dunia mulai saiki zaman akhir jadi ini ngene iki napa serasa kaget jadi ini ya wis ngene iki jadi sing seneng keapian ya ora mesti wong sing steril kadang gong bulat lan summa arsalnal kitab ku alladzina stofaina kitab iki tak pilehno wong-wong pilihanku istofaina min ibadina tapi masuk istofaina wong iki dunya ya faminhum zalimul nafsi tapi sebagian yang tak pilih ku bulat. Kalau nak contoh paling gampang itu TPG. TPG ini diso-diso. TPG tenan maksudnya orang yang beriwak-beriwak ini TPG tenan. Nak ceritanya kaya-kaya diso lucu ya. Aku yang ngerti kok Gus. Nak TPG itu kudunya guru itu lanang kabeh tak wedok kabeh. Nah terus piye? Tapi nak guru lanang ora mlaku Gus. Kudu guru wedok. TPG ini api Gus. Gurunya ya betah. Tapi aku ya sadar ini aku maksiat. Kowe maksud tempi, pokoke ngono Gus. Maksude ngene iku, mlakune tipiki iku wong tuwek apa wong ayu? Sing mulang-mulang. Gak jawab ae. Wong nom ayu. Terus gurune betah ku mergo mulang apa mergo delok? Lho iki kowe suudon, aku ora suudon. Tapi intine donya aku ora iso ideal, kaya donya iku. Kowe haji, kepengin nem haji ku taat apa maksiat? Taat. Kowe seneng pramugari brewok apa pramugari sing biasa deh iku? Gak jawab ae jujur. Lah iya nak sengaja ku mari taat ta mari maksiat. Maksiat. Dadi asal ijek dunyo ya segini iki Mas. Karena penjelasan ya asal ijek dunyo ya. Bulat lah maksudnya enggak kerja dunyo ya. Kayak Abdul bin Mas'ud, ono wong ngaji Quran, cong cek maca Quran, maca. Jebule tercium Omar. Ora Abdul bin Mas'ud wonge wong-wong sing dikongkon Abdul bin Mas'ud. Wah, mau Abdul Mas'ud. Piye jare ngamuke piye? Atas syrabul khamra wa takdzibu bil kitab la tabro hatta ujalidak cong kelakuan kok ngono wong Quran ngaramno khamr kowe kok maca Quran kok ambek ning kene wae tak tutuki sik iki cerita Arab lah
Tapi apapun itu dunia ini dunia. Mulanya wonten ulama sing ngedikan ngeten ya. Dunia itu tetap dunia. Nabi kurang apa nih? Sayyidul Khalqi. Ketika ini Mekah di Musa wong kafir. Nyongkone Nabi nek sing Madinah iku ya aman. Sopo sing ngraro apike wong Ansor. Tapi mbek pangeran bareng ning Madinah malah kumpul wong munafik. Iku dunia. Intinya yus podo wae ning Mekah Musa wong kafir, ning Madinah Musa wong munafik. Iku jenenge dunia. Kowe di bojo elek ya mbok anggap problem. Bojo kok elek. Bareng di bojo ayu kowe seneng tenanan, kono ora seneng. Iku ya lara urip niku ya lara. Lara ta ora? Lara. Tiap bojomu sing ngawi takoki wong kowe kok glembek cah iku. Tedir, Pak, tedir. Sakjane aku ya mau, Mbak, tapi tedir. Krungu-krungu ngene iku lara gak ati. Lara. Jajal bojomu elek terus ketemu tanggamu kok tuh alhamdulillah Pak. Kowe alhamdulillah. Kene. Podho wae gak? Nggih. Podho. Mergo ecek dunyo agar jandonyo ge liya blu aku mbak yukum. Wong ecek dunyo. Ya dadi niki beda wae sebut ini lakot korok terus dadi ono piye? Fabe nama anak ukal limuhu itu wajat tumin huri hal khomri kal fakul tu atas robul khomro watak di babil kita lah tapro hatta ujal didaga. Jadi ini aku dijak bakas Quran yo gelem malah kesane pinter nyala no Abdul bin Mas orang ngono Quran asli ini gak ngono tapi mambu. Repot. Sekarang zaman akhir ngukumi yo koyok ya ya atau kelakuan yo. Sembah mas rasa diterang ke soalnya syafaati li ahli al-kabair min umat hadatana Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Khusram kala akhbarona Isa bin Ishaq wa hadatana Abu Bakar bin Abi Syaiba Abu Qurab kala hadatana Jami'a Mas Fuhiyah dan Isnad walaih salana orang-orang kala faqal Ali Ahsan ta'alam bapak.